Dilanjut Mas Gareng. Wayah ambekanku pedhot. Ayo ora kena kudu semangat. Heeh. Diwalik slendro, sepatu slendro. Ngladeni sing pamintane slendro. Siap, nggih. Dek Sinta jumeneng. Sinta jumeneng kalih. Sinta tok wae. Sinta tok. SWP. Ayo ta, Sin. Bibar Mbak Enggar Pawon, Dek Sinta. Ya, sepati slendro. Heeh. Selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Mas Kicuk. Gareng. Oke, ya gareng. Gareng tipes. Gareng tipes. Sing jenengno ya cah elek lor dhewe ireng iki. Gareng tipes. Dek Sinta selamat malam. Nggih, sugeng dalu. Nah, ki ngaturke milih podang kuning kok gerajakan. Oh nggih, suara terbanyak mawon nggih. Suara rakyat, suara Tuhan. Apa? Gerajakan. Oke. Heeh. Nah, yo krutuk sing ngendang krutuk. Lho. Polane iki. Rajakan. Yo, anget-anget. Nah, Kopi piye? Yuk. Oke. Raina bengi
Oke, garenge modar. Sekali lagi, ben modar pisan. Dibalekne ning pelok. Heeh. Sepoti pelok terakhir Dik Niken Salindri lagi. Jomane siji 10 ngatasi yo Mas. Pawangane ya. Kembali ke Dik Niken. Ayo, Dok. Sepoti yo sing pelok yo. Hoi hoi. Hoi hoi. Sing gundul lapan. Rumangsa sing ndi sing gundul. Anu ae, yo lagu. Ya. Ralani muni. Edot Niken. Kok tuweles to, Mas? Apane? Sampeyan ngompol ya. Mboten. Keringetan wong nyambut Jareku gawe. teles. Jareke sapa? Jareku. Oh, ya kuwi kutan banyu maling. Penutup ya, Dik. Apa? Sing seraginan bebas. Yo, sing seraginan. Sakenan terus. Seraginan yo nggo penutup, balekne ning pelok ora usah. Ya. Heeh. Apa? Manut Gelo wis. ninggal katresnan. Ya wis manut wis. Ah, ninggal katresnan wae ya. Heeh. Enggak mau. Lho, apa? Gelo wis gelo. Oke, gelo. Wisa wis wisa. Kaya ngolang-aleh to kok entek sing ndi. Wisa surupe. Soryo. Maya sore. Tapi nadane dindekne ya, Mas. Iya. Heeh. Ya. Apa? Manut? Heeh. Kanca-kanca apa? Heeh. Heeh, ya. Heeh. Mangga? Yo. Bareng Asta Brata. Diaturkan selamat malam untuk Paman Mirsa dimanapun Anda berada. Bareng Asta Brata. Bagaimana sebenarnya? joget apa emang kok ngene-ngene. Joget versi mopok gandeng. Mopok galeng ya. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya iya. Yuk.
ndang maam-maam sik, leren-leren sik aku tak keprukan. Nggih. Monggo. Monggo. Mesake sing penikmat lakon. Mak, piye cawe sesaji nderek ingkang sinuwun? Heeh, Pelok, Mbah. Iya, Semar bangun kayangan. Heeh, Semar bangun kayangan tutuke. Allah, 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 Maha Agung. Allah, Allah,